Sahur dina ketelu guys. Alhamdulillah delapan wis puasa ping telu nek inyong nih guys. Kene mbek tangi tapi kok ngantuk banget. 3 wet joget di sit kali ya ben mata nek melek asik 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 ser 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 Lanjut inyong gawe energi ki diutek-utek kopi karo susu. Lanjut inyong manasi sayur sop guys, eman karo goreng tempe guys. Gue enak mbok nyelekamin ki kurang sambel guys. Singkat cerita ki wis siap ya, wis nyambel barang garing gugah anake lanang karo anake wadon guys. Ki asing tak gugah disit anake lanang guys, kontangi malahane merem bae ki jarene ngantuk guys. Lanjut anak wadon gugah kontangi juga. Dia jarine ngantuk juga ya, karena iya pancen yang harus sahur awang-awangan jane guys ning ya kudu tetep makan sahur.